Wengi pungkasan. Ing jagating usaha wiraswasta, Marsih dudu wong anyar. Wadon umur 38 taun iku wis tanek nggeluti usaha wiraswasta liwat kegiatan gawe tahu. Senajan ora gedhe, pabrik tahune nate moncer. Asile bisa kanggo cagak urip sak keluarga. Biyen pabrik tahu mau dikemonah bareng karo Kuwato bojone. Nanging wis 3 taun iki, Marsih kejaba dadi ibu, uga dadi bapak kanggo anak-anake cacah 2. Karana kacilakan lalu lintas, Kuwato tinimbalan sowan ing ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Gelem ora gelem, bisa ora bisa, kanthi ijen dheweke kudu ngemonah pabrik tahune. Amprih kendhil ing pawone ora ngguling. Mbok menawa karana ing kono kene akeh usaha sing padha-padha mroduksi tahu, Marsih ngrasakake omset tahune mbaka sethithik suda. Sasasi kepungkur, dheweke kepeksa nglereni tenaga kerjane, Kamirun lan Dasya. Jalaran tansaya kabotan yen kudu nggaji wong sanga saben minggune. Sore-sore Marsih ngeterke tahu pesenan menyang omahe Bu Erwi. Saka Bu Erwi, dheweke sengaja mampir omahe Markamti, Mbak Yune IP. Ora lunga yu? Takone karo jagak sepeda motore. Ora? Ayo lungguh kene. Ana perlu. Kaya padatan. Sadurunge lungguh, njupuk gelas terus ngecurke banyu wantah saka dispenser. Sejatine wis sawetara wektu Marsih kepengin nemoni Markamti, arep curhat ngenani pabrik tahune kang saya mleret. Pindho lampu teplok kentekan lenga patra. Yo isih tetep mlaku yu. Isih lumayan bisa kanggo iki iku. Mung wae yen kaya ngono terus-terusan lak ndrawasi. Marsih blak kotang nyritakake kahanan pabrik tahune. Pangajape, Mbak Yune IP mau bisa aweh sumbang saran apa dene iku pertikel. Jir Markamti mono sawijining pengusaha. Bebarengan karo bojone, Markamti buka toko mebel, dodolan meja, kursi, lemari, dipan, lan sapanunggalane. Diblejok ora nganggo antan-antan, dijaluki iguh partikel. Markamti ora bisa wangsulan. Jer anggone adeg dadi pengusaha ya ora pawitan ilmu bisnis modern. Isih cara konvensional, tradisional. Mau ngendelake naluri kanthi ndeleng selerane konsumen. Ngene yu, aku njaluk pertimbanganmu. Piye yen aku tak ziarah menyang? Ujare Marsih alon. Mandeg mangu anggone arep nerusake tembunge. Gunung Kemukus. Sambunge lirih, kepara mung bisik-bisik. Sumelang yen keprungu wong liya. Ana alesan ngopo kok Marsih tuwuh krenteke arep ziarah menyang gunung kasebut. Sampeyan pirsa dhewe to yu, warung bakmi Jawane lek yasa ning Tan Kretek ae. Wingi-wingi piye? Saiki piye? Ujare Marsih. Pancen warung bakmi Jawa duweke yasa kuwi dek wingi-wingi kahanane mendelap-mendelip. Kerep sepine katimbang ramine. Ora pisan pindho, yasa nggawa mulih dagangane merga nyisa ora kepayon.
bareng dheweke ziarah ning papan mau, sithik mboko sithik kok banjur gayeng. Saiki saking larise akeh sing mojar, "Wah, bakule nganti ora ketok bokonge. Iki aku kandha apa anane lho yu." Marsih nyakinake Mbak Yune Ipe. Kowe kok ngerti lek Yasa ziarah mrono? Sing crita lek Tum bojone dheweke kuwi yen karo aku ora RHS-an. Wangsulane Marsih. Markanti meneng sedelo. Mripate nyawang tajem adine Ipe. Terus mojar. "Aku minangka sedulur tuwa, ora menggak karepmu iku sih. Nanging aku ya ora akon, ora nyurung. Jer kowe mono wis gedhe tuwa, bisa milah lan milih endi sing apik, endi sing ala. Bisa naker tuna lan batine." Kandhane Markamti drudul kaya dosen mulang mahasiswane. Tutuk omong-omongan ngalor ngidul, Marsih njaluk pamit. Tekan omah, anake loro wis ngadhep buku pelajarane dhewe-dhewe ing meja sinaune. Durung jam 09.00, Marsih mlebu kamar, turon lumah-lumah ning dipan. Pikirane nglambrang tekan ngendi-endi. Ana perang batin ing ati sanubarine. Ati sing sesisih nyurung, gek ndang mangkat ziarah. Ampreh kegiatan usahane pulih moncer maneh. Uga ngelingi anak-anake kang isih butuh wragat. Dene ati sing sesisih ngelekake, aja tumuju mrono. Ana salah sawijining syarat ritual kang kudu dilakoni. Rinoso abot, kepara abot banget. Monga mangu, kepengin ngerti luwih gamblang ngenani papan peziarahan sing arep dituju, Marsih pisan meneh nemoni Tum, bojone lek Yasa, bakul bakmi Jawa sing saiki laris manis. Sing wigati sih, menawa arep ziarah mrono, ati kudu mantep, ora ragu-ragu, kanthi tulus lan ikhlas nindakake syarat-syarat ritual minangka peziarah. Ibarate yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Yen mau ngamangu ya turu ning omah wae. Kandhane Tum. Blak kotang, Tum njlentrehake urut-urutaning ritual sing kudu dilakoni dening peziarah. Sepisanan adus ning sendang cedhak makam minangka sesuci raga lan jiwa. Bubar kuwi munggah gumuk tumuju makam, ing kono nyekar, dedonga lan ngaturake panyuwunan marang Gusti Kang Maha Murah lumantar sing sumare. Yen wis ngono, mung kari nindakake sing nomor 3. Sing keri dhewe iki sih diunekake abot ya abot, diunekake enteng ya enteng. Peziarah kudu turu bareng karo padha-padha peziarah. Mesti wae sing dudu bojone. Kabeh mau katindakake kaping 7. Saben malam Jumat Pon, selapan dina sepisan. Lan kudu karo pasangan sing padha. Ujare Tum akeh-akeh. "Tenin, iki aku mung omong apa anane, ora ateges aku nyurung kowe ziarah mrono tiru-tiru bojoku lho." Sambunge. Perang campuh ing dadane Marsih. Wusanane dimenangake dening ati sing nyurung amprih dheweke enggal-enggal tumuju papan peziarahan kasebut. Kanthi krentek lan ati mantep, sore ngarepake maghrib, Marsih wis tekan papan sing dituju.
Ning gapura makam dipethukake wong lanang umure sepantaran karo dheweke. Ora pekewuh, wong lanang mau ngajak tepungan ngaku jenenge Mujiya. Tekan mrono kanthi sedya ngalap berkah. Nyuwun nampre usaha sing ditekuni ing babagan transportasi bisa gumregah, bisa moncer, bali jenggelek kaya wingi uni. Monggo Bu, kita mlampah sesarengan. Pangajake Mujiya. Sing diajak ora nampik. Rumangsa padha-padha peziarah darbe sedya lan penyuwunan kang padha. Kekarone cepet akrab, kaya kanca lawas sing suwe ora ketemu. Kaya padatan, saben malam Jumat Pon, papan peziarahan kono kebak wong. Peziarah saka ngendi-ngendi papan tumplek-blek ing papan kono. Ngenteni giliran kanthi sabar. Usanane pasangan dudu salaki rabi mau rampung nindakake ritual sing sepisanan lan sing kapindho. Mung kari ngayahi ritual sing katelu. Ngarepake jam 3 para esuk, Marsih lan Mujiya mlaku bebarengan nguduni gumuk ninggalake makam. Nedya golek papan penginepan sak perlu kanggo nggenepi ritual sing pungkasan, yaiku turu bareng. Ora kangelan, karana ing kiwa tengen papan kono akeh tinemu penginepan prasaja sing bisa disewa. Rada kikuk, semurikuh, wong loro ngayahi jejibahan nindakake olah saresmi. Ora linambaran rasa ati kang sejati. Ora linandesan rasa tresna asih. Mung padha ketemune sekrup lan baut, barang mati. Jer kabeh mau mung kanggo nggenepi syarat minangka peziarah kang ngalap berkah. Jam 4 esuk, isih repet-repet, Marsih lan Mujiya ninggalake papan peziarahan. Ing gapura makam kekarone pepisahan, sowang-sowangan. Sampun kesupen, Pak. Benjing malam Jumat Pon selapan dinten ngajeng kita kepanggih malih. Ujare Marsih. Benjing kula rantos ing ngriki. Wangsulane Mujiya karo nguculi anggone salaman. Ngenteni tekane malam Jumat Pon candhake, rasane kaya suwi banget. Tenguk-tenguk ing teras, HP-ne Marsih geter. Ana panggilan mlebu. "Oh, Pak Mujiya, sugeng sonten, Pak. Sehat toh?" Marsih ora lali karo swara ing sisih kono. "Inggih, sehat, Bu. Namung ngelingaken tigang dinten malih malam Jumat Pon. Benjing kula tenggo ing papan kados kala mben." Wangsulane Mujiya cekak. Saka ketemu sepisanan, Marsih bisa mbadhe menawa Mujiya mono wonge kalem lan amem, ora sugih gunem. Wengi Jumat Pon sing kapindho, ora beda karo sing sepisanan. Marsih lan Mujiya sukses nindakake ayahan urut-urutaning laku ritual peziarahan. Nganti tekan wengi Jumat Kliwon sing ka-6 lumaku rancak. Ora ana pepalang lan alangan sawiji apa. Gedhe pangarep-arepe penyuwunane bakal kasil. Bubar asar, ngarepake malam Jumat Pon sing ka-7. Marsih wis lungguh ning kursi bis umum jurusan Purwodadi sing ngliwati papan peziarahan sing dituju. Ujug-ujug ana wong lanang lungguh ing jejere. Bareng mengo, lah kok Mujiya. Lungguh jejer karo Mujiya ing sore iku, Marsih ngrasakake ana sing beda. Mujiya sing biasane anteng, kalem, amem, ora sugih gunem,
malih dadi ngrecek kakean omong. Ora mung kuwi, uga nakal. Tangane grayahan mrana mrene. Marsih risi. Bola-bali tangan grayahan mau dikipatake. Nalika mlaku bareng tumuju makam, sikute Mujiya tansah disenggal-senggolake ning perangan dadane Marsih sing pancen mlenuk gedhi. Mujiya katone ora sabar. Anggone nyekar, ndedonga lan ngaturake penyuwunan mung cepet-cepetan, kesusu gek ndang rampung. Jam 12 kurang setitik, Mujiya ngajak metu saka makam. Nguduni gumuk banjur golek kamar ing penginepan. Ing batin Marsih gelo. Gene yo, ing malem Jemuah Pon sing pungkasan iku rasane malah kurang sreg. Ana sing ganjel ing jroning atine. Kanthi rasa kepeksa, Marsih ditutake Mujiya mlebu kamar penginepan. Ceklek. Agahan Mujiya ngunci lawang kamar terus nyandak saklar lampu. Pet. Kamar dadi peteng. Mujiya pindho jaran lepas kendali. Negar-negar. Marsih sing isih lungguh ing lambe dipan diruket kenceng banjur ditorokake ing sakndhuwure kasur. Bejo dene Marsih ora kelangan ati wening lan pikiran waras. Rasa pangrasane kandha menawa Mujiya ing wengi iku dudu Mujiya sing dek wingi-wingi. Sawetara Mujiya ubek nguculi sandangane dhewe, Marsih gregah tangi. Mudhun saka dipan nyandak saklar lampu. Biar. Kamar bali padhang. Sakleraman Marsih weruh sesawangan wewujudan lanang pakulitane ireng tunteng. Saranduning awak kebak wulu werna klawu. Mripate mencorong abang. Wuda nglegena tanpa awer-awer. Mung ing etungan detik sesawangan kaya ngono mau elap. Ilang tanpa tilas. Marsih lungguh tenger-tenger. Ora ngerti apa sing kudu ditindakake. Cutha.